acara niki njukut padusan jenazah iki. Tapi kok dalane angel. Lah iki sing tukang njukut. Apa? Nek kuwi njukut padusan jenazah kuwi kok angel dalane. Apa lumah? Tur. Iki agi ngono ra tur. Ayo. Lewat kene jare kok. Iya, gue pengen lo acara gue gawe ngedusi jenazah gue lagi. Awas, awas aku nyangkol aku. Awas yang buri, yang buri. Manuver, manuver. Buri, oke sih, gak lupa sampai. Pasir, pasir bu. Awas, mendekat, alon, alon. Awas paku, paku. Bu, bu, bu. Gue sih nyurai ini mepet deh, bu. Sikile buah sing dinganu. Ini buat lu kok. Bocor apa pecah? Bocor. Kritis yang kes. Waduh. Alek lek satu, Den. Yang biyen sing ditinggal dhewek nang tradik iki ngubri Mbah Situn. Nang genset endi? Nang kuburan tradik nang genset. Wong kubur. Kubur ana nek nyong biyen andong. Mana nganu kowe tak lurus blis ngenteni nang dalan nyong dhewek kan berarti petengane. Ya berarti kabeh umat tekan kene wis paruh jalan lho. Mungkin mau segawa ya. Kuo sing semangat nganggo batik lagi gotong gue pemandian pengadusan. Kolam renang kok tuh. Kolam renang gotong. Kolam renang terakhir iki. Padang pe kok kuburannya kok. Lah kini rombol karo mamu kok jam 10 kok calo rombol. Ngene. Oh, sik cak ngenteni buat ora teko-teko arep diuni jam 10 bengi. Lah iki saloronan pluru mlebu tidur. Ora iki. Lah menya kalau karo kencel kok ngrokok enak kene, mbok kopi nang kene. Kata sini batire akeh nang ngono kuwi. Ya turu tapi gerakan gawe apa nek masang keran iki kae. Heeh. Pergantung minggu wis. Lento kan mau spesial gawe ilang ngomongnya cari jangan ngopo-ngopo lesan. Ya usah. RTW tanggal sana yo bujul karo anak sing ngono. Oh yo kowe kuwi, Pak. RTW tan kabeh. Lah nyinyang alasane apa? Kabeh. Heeh. Bujune karo anake kok berarti ngarang kowe. Apa ngopo yo mesti aduh nyong anake alas kan ora kang ngontong ora stabil. Oh oh alasane anake padha bae berarti ngarang. Saiki ngono wis anyar maneh iki alasane. Ono telepon, nganu pikiran lagi ruwet ya. Akhir fokus pikiran lagi ruwet. Wis tekan tempat peristirahatan. Terus apa yuk? Bang. Ayo yuk, ayo. Terus. Awas kulon nyangkol. Kulon mana yuk? Wih, nyangkol. Aja seru-seru kok ngamuk ning. Jaya matau. Eh, aman. Jayo eceman dal. Sorong itu niki. Yo. Nang itu. Oke. Yo wis. Wis rampung, geri sing sijine sing urung sing isi. Wis tinggal. Wis, Cuk. Istirahat dhek kok situ. Jukung kene, Pak. Yo kurang mlaku. Kurang mlaku.